Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Pun terang udane Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah. Yen nganti udan terus ki sepisan mesake Pak Margono sak keluarga. Angka 2 mesake sing mirsani, angka 3 mesake sing padha bakul. Alhamdulillah dipun paringi tingkas nadyan mau lunga teka. Ya, aku wis perang karo udan mau, Nduk. Ya. Yen sing lenggah ana sisih mriki pundi? Etan, Kidul nggih. Kidul aman mergo enten tendhanipun nadyan to udan mboten kudanan. Ning sing lenggah wonten sisih kilen Bapak Ibu. Mergo senenge karo budaya dhuwur tanpa ana tutupe. Udan kaya apa tetep kepareng mirsani wayang. Dadi upamane sok kabeh seda utawi piniji sowan kalian Gusti Allah sing mlebu swarga dhisik dhewe sisih kulon kuwi lho. Iya ta. Ngono kuwi mergo panjenengane tanpa tedeng aling-aling resikone yen awake ora sehat iso masuk angin. Ning ibarate ganjaran akeh kidul napa akeh sing kulon Bapak Ibu? Akeh kabeh nggih. Mergo sing sisi kidul niku rata-rata keluarga besar saking Pak Margono. Sedaya manggih Yuwana Basuki mulya wibawa, tentrem lahir batin, slamet donya prapteng akhir, cinandi wonten kasuwarganipun Gusti Allah ing benjangipun. Ngono ya, Mak. Ing atase mangsa kaya ngene ana piyayi sing nekat kagungan kersa wayangan luar biasa. Iya. Bapak Margono ingkang kembulan niat karo Ibu Sri Dwi Astuti ya, Mak. Mongko adate piyai putri yen mburi nek tutike ora apik lho, Bu. Ha iya, ning yen panjenengane Bu Sri Dwi Astuti sangat luar biasa, selalu mendukung apa kang dadi kersane Pak Margono waton tumuju marang kebecikan. Ngono. Sowanana laladan Kampung Baru, Pandian, Gundang Nganjuk. Iya. Ngaturke panuwun karo Pak Margono sak kula wangsa ing sampun kepareng tresnani dumateng kula sak kanca piniji sowan wonten ing mriki. Kagungan kersa Mahargya Putra Mbiwado Siwi, syukuran ya kuwi mantenan utawa kagungan kersa mantu. Ngono. Putrane Pak Margono ana pira? Ana 2. Sing sepisan ya kuwi Mbak Siti Mardian Isroah SPD sing lagi di apa kuwi kepiyakake ing dina iki. Sing angka 2 ya Mijil Putri meneh sing lagi SMP. Wedok kabeh. Tur panjenengane saka bombonge, saka mareme mergo aku sak kanca wis suwan mrene, mau aku diglandang mlebu ning dalem, panjenengane Pak Margono kepareng ngendika, Pak Dalang ampun kuwatir, anak kula niku tasik siji sing SMP tur nggih putri. Mangke menawi ketemu jodoh ing benjangipun tetep wayangan ingkang kula tanggap tetep jenengan Pak Cahya, ngono kuwi.
Ngono ya. Kaya ngono kuwi. Lah gandeng awake dhewe iki wong Jawa no. Wong Jawa. Yen kagungan putra putri sing cacahe loro mangka wadon kabeh. Yen cara wong Jawa kuwi jenenge kembang sepasang. Kembang sepasang. Kuwi janjane yen kanggo sing percaya kuwi ya bocah Sukerta. Iya to. Mula apike sok yen sing SMP iki dinikahke dibarengi sisan karo ngruwat Amurwakala. Yen percaya lho. Mergo iki budaya dudu agama. Ngono kuwi. Yen ora diruwat ndak dadi pangane kala. Kala ki tegese piye? Kala ki ora njur blegere buta terus mangan menungso ki ora. Kala ki tegese wanci utawa wektu panyuwune sakwise diwilujengi utawa diruwat. Jabang bayi sakloron putra putrine Pak Margana karo Bu Sri ing saben wanci wiwit esuk awan sore nganti bengi tansah manggiya Yuwana Basuki adoh saka Sambikala. Ngono kuwi. Bocah Sukerta sing dadi pangane Bathara Kala ki apa wae? Akeh, Nduk. Bocah sing untang-anting kebanting kuwi ya pangane Kala, untang-anting lumunting kuwi ya pangane Kala, anak siji. Kaya Pak Margana anak loro wedok kabeh iki jenenge kembang sepasang pangane Kala. Anak loro lanang kabeh iki jenenge uger-uger lawang ya pangane Kala. Anak telu lanang wedok lanang kuwi tegese sendang kapit pancuran ki ya pangane Kala. Iya. Bocah Sarimpi anak papat wedok kabeh kuwi ya pangane Kala. Cah Saramba anak papat lanang kabeh ya pangane Kala. Pandhawa anak 5 lanang kabeh kuwi ya pangane Kala. Pendawi anak 5 wedok kabeh ya pangane Kala. Bocah sing laire kalu usus kuwi ya pangane Kala. Bocah sing kulite bule kuwi ya pangane Kala. Bocah sing lair ana dalan kuwi ya pangane Kala. Wong wedok sing ngrubuhke dandang ki ya pangane Kala. Wong wedok sing mecahke gandhik ki ya pangane Kala. Wong mantu kok ora nanggap wayang pangane Kala. Pengumuman iki. Ayo, wong marung dodolan ning wayangan kok kelarangan. Kopi sak cangkir regane kok 15.000. Bakule ya pangane Kala kuwi ya. Iya ngono ya, Mak. Kuwi kanggone sing percaya, iwadine mboten nggih mboten napa-napa sing intisarinipun. Ayo nderekake karo Bapak Margana sekalian Ibu Sri Dwi Astuti anggene kagungan kersa syukuran muga-muga temanten kekalih Mbak Siti Mardian Isroah SPD kalian Mas Ilyas Revi Vandiono. Wah iya, muga-muga dadi keluarga ingkang kebak barokah, antuk wahyune jodoh, anane mung adem ayem tentrem jenjem permanem, lan uga besok enggal pinaringan wujude nugraha putra, golek kencana sing bisa tata jalma, lan sedaya keluarga ageng Bapak Margana manggiya hayu lan rahayu, sedaya para pamirsa ingkang rawuh nggih tansah pinayungan dening Gusti Allah, wontenipun rezekinipun kathah melimpah ruah kebak barokah, selamat donya nganti tekan akhiripun pisan. Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
kuwi Mbak Yumu Siti Mardian Isra ASPD, temanten kakung ya kuwi Roko Mas Bagus Ilyas Revi Pandiono. Ya, muga-muga Mas Elias bisa ngayomi karo Mbak Siti, bisa memberi nafkah lahir dan batin ya Mbak. Nafkah lahir ki apa no? Nafkah lahir ki upamane magepokan karo sandang pangan karo papan. Yen nafkah batin iki tentreme rasa tumrape wong bebrayan. Lah ngene Nduk, yang memberi nafkah lahir dan batin ki ora mung manten lanang. Ning manten wadon ya duwe kewajiban memberi nafkah lahir lan batin, khususnya nafkah batin. Mosok yen nafkah lahir kuwi urusane sing lanang, ning upamane ana wong wadon sing gelem golek nafkah lahir kaya to sinden nyinden sewengi entuk dhuwit banjur dilumpukne karo bojone, kuwi tegese wanita sing becik. Ning sing jenenge nafkah batin kuwi lha hubungane karo remene penggale lan senenge ati. Ya, wong wedok ki ya bisa memberi nafkah batin kepada suami. Carane piye? Ya carane piye carane lamun to sing kakung ki ngersakake hubungan badan apa mestine wong lanang karo wong wedok kae. Sing wedok aja nganti suwala, kesela kaya apa aja nganti menolak, mergo wujud nafkah batin yang diberikan kepada lelaki utawa suamimu. Ngono ya. Mula yen nganti sing lanang kok pengen delalah jam 12 bengi iki udane deres hawane adem, sing kakung kok ngersakake nafkah batin, sing wedok ora entuk nolak, kok nganti nolak calone nyemplung neraka jahanam kuwi. Masa iki pengumuman. Ewadene yen ana wong wadon gelem menehi nafkah batin, malah gelem tawa karo sing lanang. Mas, dalu menika kula kangge napa mboten? Karo macak dipolke sak ayu-ayune ngadep karo sing kakung, bar mene wedang jahe karo sing kakung terus matur, "Kang Mas, dalu menika kula kagem menapa mboten? Kula sampun siaga ing diri sawiga ing gati, menika wonten klebet bantal guling sampun kula gantosi sawalipun, sprainipun ugi sampun enggal. Mong menawi badhe ngersakaken monggo kula badhe nderek dumateng Kakang Mas." Pengumuman wong wedok sing gelem tawa ngono kuwi ora bakal entuk siksa ning neraka jahanam, langsung munggah swarga tundha sanga lho. Ngono kuwi. Mula Piyai Putri Nadianto wis umure pamane 40 50 mang tawa burapopo. Mang tawa yen dikersake karo sing kakung ya diladeni apa mestine. Ewadene kok sampeyan tawa kok sing kakung ora Dik, awakku lagi kesel banget. Ngono ki lambemu ya aja nyongot nganti kena nyantalne kethu ya aja. Ya ngono kuwi. Mungkin nafkah lahir karo batin. Lah iki adicara sing digelar karo Pak Margono iki mujudake nadar utawa kaul. Kaul. Sing inti sarine sak dasara panjenengan anggene kagungan putra Mbak Siti wis mentas anggene sekolah, wis tumata kang dadi uripe lan pikantuk jodoh bakale ditanggapne wayang tur bintang tamune kudu Niken Salindri, regane pira wae ora bakal dinyang. Ngono kuwi. Mila dipun sekseni sedaya para lenggah. Ujar kaul nadaripun Pak Margono sakmenika sampun lunas nggih Bapak Ibu nggih. Jenengan sekseni sampun lunas, mboten wonten jalma ingkang utang lan mboten wonten ingkang ngutangaken, tegesipun rampung ing dinten menika. Oh iya kaya ngono. Mula kang mangkono yo ripalungguhan iki sing dianti-anti karo para lenggah, dasare engko yen bar genduk Niken nembang kersane Pak Margono karo Bu Sri arep munggah panggung. Ya, aku ya ora nyuwun apa-apa ning nang dalem mau wis ngendika dhewe, Pak Dalang kula mangke badhe nyawer. Alhamdulillah. Ya, muga-muga bisa dadi berkah. Nduk, Niken coba kaya apa sing minangka salam pambuka sing alus luwih dhisik. Aturna ya kuwi pangkur sing biyen nate ditulis karo bapakmu, mengko dibacutke langgame ya kuwi impenku.
Bah, ngono kuwi Niken Salindri iso nembang klasik. Ketika wis pinter nduk cah iki. Ha iya, ngono kuwi ya. Nggih, Rena penggalihe marem rasane Pak Margono lan Bu Sri Dwi Astuti aturna pangkure luwih dhisik sandi asmamu pribadi ya kuwi Dimas Niken Salindri. Ya nduk. Sak oleh-oleh saiklase. Demen Buddha yang ram baka masih nangling cahya niraka linambaran jiwa tomo ndriya sumarah mring Gusti matur sembah nuwun ya nduk sak langgame pisan impenku. Kata
nenggen campur sari, nenggen dangdut utawa musik, ning nyatane gendut Niken Salindri ngaturake langgam sing aluse kaya ngene ya mirasa laras lan kepenak. Ya, para lenggah men saya semangat gendut Niken Salindri, nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri. Saiki aku tak nyuwun mau Bapak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti arep ngersakake munggah ana pepanggungan, syukur menawi memple berdua Mbak Siti karo Mas Ilyas kersa nderekake Rama Ibu wonten pepanggungan. Ya. Monggo Pak Margono tindak mriki Pak Margono. Duduk. Sempat-sempate nyepake ngono lho. Sindan-sindan dadi kalungi. Ya. Muga-muga dalange ora dikalungi celurit bae. Monggo Pak. Kok ya kreatif luar biasa. Aduh. Niku duit asli niku. Masalah ketok king mriki kok 5.000 lho, Pak. Ayo ki tondo tresno ora apa-apa ya. Mbah nuwun Mas Ilyas nggih. Nggih. Iki melih. Niku Mbak Dian Munasirah nggih. Nah, jan nggih. Nggih. Kaya kreatif ngono lho. Lagi iki enek sindan dikalungi dhuwit. Ayo. Iya. Kirang tunggal niku bentuk niken nggih. Ngambil Bu Sri. Pamriki ngambil niki lho. Nah nggih. Kula rasa dikalungi dhuwit kula tak ngangge niki mawon. Pripun? Mbon nggih kula mboten sah ngono. Lha iki lho sing menyang terus ya iki wonge. Ayo. Nggih sembah nuwun katresnanipun nggih. Monggo sakniki ngasta mik rumiyin nadyanto Pak Margono wau sampun ngendika bilih mboten kersa paring dawuh amargi piyayinipun mendel sami kalih panengah Pandhawa Raden Arjuna utawi Raden Margono. Piyayine nggih mendel ngoten niku, Pak. Nggih. Mrika semonten kathah ribuan manusia apa intine matur nuwun para lenggah sedaya sampun kepareng rawuh mangestoni ngoten madhep mrika matur suwun sedaya mawon sing mirsani. Ya assalamualaikum riyen nggih salam riyen ya nggih monggo Pak monggo saged guru assalamualaikum mboten saged. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbah. Wong kula anu dinanterane ngeten.
Sagung para lenggah nggih. Sagung para lenggah. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Kakung saha putri. Ingkang dahat kinurmatan. Bu Sri, Pak Margono mbok didandakne niki tadi. Ingkang dahat kinurmatan. Ingkang dahat kinurmatan. Kula ngaturaken panuwun. Kula ngaturaken panuwun. Awit rawuh panjenengan. Awit rawuh panjenengan. Mangestoni. Mangestoni. Anggen kula. Anggen kula. Mantu. Pancasila. Pancasila. Nggih. Mugi-mugi didongakne no. Mugi-mugi sedaya para pamirsa, tansah dipun paringi sehat walafiat murah rezeki panjang yuswanipun ngangkebak barokah lan ugi tentrem lahir tekan batin. Konjur dijujuk keri dhewe. Lahir batin. Luar biasa. Pripun marem napa mboten wayangan dalu niki? Marem. Oh, baru marem bianter ya. Nggih, mugi-mugi jenengan usahane Brambang lancar sukses. Amin. Nggih. Pripun sampun panggih kalih genduk niken? Pun. Seneng. Sing marai seneng napa? Ayu wek. Lagi iki lho nek bojone muni ayu nek iso ngelem wong liya lho gumun. Kula mawon nek ngelem sinden liya bukesi langsung mekrok lho, Pak. Nggih. Nggih niki kanca-kanca sinden sowan sedaya. Kula nggih sampun sowan wiwit wau Padang, kanca-kanca pengrawit semanten kathah. Nadyanto Jawa sing mirsani enten niki 10.000 enten Pak niki, Pak. Nggih, kuwata lebih malah. Lebih nggih? Ora percaya gen diitung dhewe ya, Pak. Iki sing ketake sugih ngendika malah Bu Sri. Ayo Bu Sri Dwi Astuti. Ayo. Loh, ampun ngoten riyen ngenyang rego dalange kendel masa nang kene. Ayo, kaya lek ngenyang kula nika lho. Pak Dalang mbok disuda Pak Dalang niku lho. Ayo, nang ngendika ora ketang. Ayo, satu kalimat, dua kalimat Bu Sri. Lho Bu. Kula sudah Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Atur nuwun ngono. Matur nuwun. Ha iya. Bareng didep karo piyai sakmene mbane rawani ngendika akeh. Yen ning omahku lho, kaya ngono lho. Ngenyang dalang kaya ngenyang lombok jenengan. Mantene pundi? Ah niku Mbak Siti nggih. Mas Elias semoga mendapatkan berkah dari Gusti Allah, sakinah mawaddah warahmah. Adik sing SMP ini teng pondok leres. Nggih. Asmane sinten, Mbak? Paling Siti Maulidatul Agnia. Ayo sewa. Alon wae ora nggih. Siti Maulidatul Agnia. nggih, Siti. Dadi putra kekalih Siti sedanten nggih. Nggih. Bedane Siti kali soto napa? Enak soto. Enak soto nggih. Ah bener enak soto wae ya. Leres ngoten niku. Siti niku lemah. Tegese lemah niku lak bumi. Bumi niku pertiwi, pertiwi adalah ibu. Semoga putra putri panjenengan kekalih Mbak Siti menika tansah bekti dumateng Rama lan ibu tansah eling marang mula bukane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nduk kan nyekelo mik komentarono sampean ngerti piyayi sing kaya Pak Margono mesti lagi iki to. Iya nduk ngono. Lho malah bareng biar niki arep ngomong malah kaya Dursasana malihan. Ayo. Pak sinten namine? Kita. Nggih, Pak. Alah, lekno ngono lho. Nggih. Lena niki mau sampun napa foto kalih kula pas ngandhap wau, Pak. Teng dalem. Nggih, pas teng dalem wau pun foto kalih kula to, Pak. Ki ngrangkul-ngrangkul ngono, Pak. Nggih. Lho nang ngono iki karo wong wedok. Pentang-pentang renek ibuke terus ngrangkul-ngrangkul aku lho, Pak. Lah kowe kaya gelem dirangkul. Napa? Kowe kaya gelem dirangkul. Ditangkap lho, Pak. Wah iya. Tapi Pak Lekno deh. Lekno nggih matur sembah nuwun sangat nggih Pak sampun nimbali kula. Pak Lekno mawon nggih. penak Pak Lekno nah. Nah iya. Lah nyeluk Lek ngono ya. Lek. Ayo. Sampun nimbali kula kalian Pak Cahyo. Kali Ibu matur sembah nuwun. Kagem Mbak Siti, Mbak Manten, Mbak Siti dan juga Mas Soto.
Tirose wonten siti enten soto. Ora Mas Elias. Oh Mas Elias, mugi-mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Mugi-mugi langgeng. Amin. Iki tasih enten setunggal malih Pak, benjing nanggap kula kalih Pak Cahyo malih. Nggih Pak nggih. Nggih. Nggih kita jenengan kepeksa modele, Pak. Nggih Mbak Niken ora nggih. Kaya genduren ae. Wis saged ngeten iki, Pak. Nggih. Ning estu nggih, menawi rezekine kathah. Wis to, Pak? Urung wis iki. Niki putra jenengan sing nomor kalih ditangkepne wayang nggih. Nggih. Disekseni kaki danyang nggih. Nggih. Men ora batal mang panjeri sakniki pisan, Pak. Mboten guyon. Didongakne, Nduk. Ayo. Nggih kagem Pak Lekno kalih Bu. Mugi-mugi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune. Amin. Rezekine saya akeh, Pak. Amin. Pokoke sak bibare nanggap wayang niki mengke panjenengan saya suwi anu, Pak. Napa tambah panen sembarange, Pak. Amin. Panen rezekine, panen brambange. Amin. Niki panen brambang napa mboten, Pak? Mboten pudbar. Pun bar. Ayo. Lah nggih, mula wingi asile panen dilumbukne nggih nanggap wayang. Oh, nggih alhamdulillah. Yanten kok bagus ya. Bagus. Nganu Pak, gede dhuwur jenengane kok gede dhuwur terus gemati. Lek kula salah lho Pak nggih. Gemati ge Kaya cocok. ireng manis ngono Pak. Ireng manis. Piyayi ireng iki lek ngangge klambi warnane biru, masalah kok kene kaya madu mangsa. Ayo nggih. Sukses selalu. Nggih, amin. Nggih. Katen badhe ngersakaken tembang napa? Nggih, Pak Lekno. Linci ucul. Waduh, beli cucul nggih. Cucul. Mangke kajenge diaturke nggih. Nggih anu to Pak mun menteleng kaya wong gendut ae jenengan. Pak Lekno, kelinci uculen niku di versi napa? Langgam, jaranan, DJ, K-pop. Daranan. Daranan. Siap. Jenengan sing nanggap bebas, Pak. Ayo nggih. Nggih, mbok sinden 7-8 ini kon jungkir walik mboten masalah. Demi panjenengan. Ayo nggih. Nggih. Bu Sri, alhamdulillah. Mila lek ngasta mik ngangge asta tengen, wah gelange kok kene lap. Mugi-mugi tansah murah rezeki nggih Bu Sri. Nggih. Ngaten sampun. Pun. Ayo. Ya ampun yo berkati ditum. Ayo. Ayo nggih. Tansah rayu wilujeng ya, Pak. Nggih. Monggo mang pamit kalian para lenggah, para pamirsa. Pamite ngeten, Pak. Monggo sedayanipun sami bubar ngoten mawon nggih. Aja bubar ndelok awake dhewe sapa ngawut ae ora nggih. Lah pamit bareng-bareng, Pak. Aja ngawut ae ora. Dipun sekecakaken anggenipun pinara. Lah ya. Dipun sekecaken Anggenipun pinara. anggenipun pinara. Nuwun matur nuwun. Pun matur nuwun. Merdeka. Merdeka. Ayo. Terima kasih matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun, pelok barang yo nggih. Yo monggo katuran lenggah malih ngapunten menawi enten keladu anggen kula guyon nggih Pak Bu, Mas Manten, nggih, Mbak Manten nggih. Duduk. Wis niteni marang Mbah makaping-kaping piyayi sing remen tur lila ikhlas kendel nanggap wayang iki malah piyayi desa-desa kaya piyayi Kampung Baru. Iya. Kaya Pak Margono ngono kuwi. Wong desa apa neh petani iki sugih ora ketok, Nduk.
ora ketok. Buktine ya kepareng wayangan kaya ngene iki alhamdulillah wa syukurillah. Ya pamundhute diaturake men dadi renane penggalih karo jampi saya. Men genduk niken leren dhisik. Gandeng iki ya sing dikersake uga sinden viral pada tahunnya masanya. Ya kuwi Ibu Sukesi Rahayu ben genti nembang. Mergo ya kuwi ditresnani karo Pak Margono. Ya. Karo Mbak Niken ya tresno, karo Bu Kesi ya tresno. Pokoke lek wong wedok ayu rada melekno tresno kok Pak Margono kuwi ae. Ya Bu Kesi matur dhisik ngaturke panuwun karo Pak Margono karo Bu Sri Dwi Astuti. Inggih, enten parian kagem Pak Margono. Napa Bu? Ana Cina tuku areng. Pak Margono pancen kulite ireng. Aja ngono, ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni ngono kuwi. Malah Piyayi Nun Sewu rada cemeng kaya Pak Margono ki malah biasane awake sehat. Umure panjang. Yen wong putih ngono lara 7 dina ketok pucet Bu Kesi. Lek Piyayi ireng kaya Pak Margono mbok lara sesasi radian mangan, ora pucet. Ayo. Nggih, saestu Pak Dalang, pancen Piyayi niku yen kulite ireng niku wantek ngoten lho. Heeh, warteg. Ayo. Wantek kuat rasa. Nggih. Penggaweanipun wonten saben nanem brambange payu larang makental-kental terus dinggo nanggap dalang naminipun Pak Cahya Kuntadi sindene Bu Kesi. Nggih, ora keri niken Salindri. Leres, pintere bojoku. Terus kula wau sing paling lucu malih, kula nggumun karo Pak Margono sekeluarga. Apa? Priyayi kok jan lugu ngoten lho. Jan saestu. Terus kula wau ningali Pak Margono mlaku nyat sendale Pak Yoyo Kervil. Rupane wireng gek buluk. Lah iki lho bedane wong lanang karo wong wedoke ning kene iki Bu Kesi. Lek Piyayi Putri mbok ngaku apa ora, angger yasinan seragame anyar. Nggih. Berjanjen kudunge anyar. Nggih napa mboten? Harus. Mesti ngono kuwi. Engko Agustusan seragame anyar meneh, engko Hari Kartini seragame anyar meneh. Beda karo wong lanang pamane ngangge kopiah, ya tetep kuwi nganti sak lekoe. Ngono kuwi. Wong lanang ngono kuwi padha karo aku lho Bu. Beskap wis pirang-pirang taun wiwit aku sik kuliah nganti seprene. Sampeyan sinden-sinden iki bayake ganti terus. Piyayi kakung ya sing apik kaya Pak Margono ngono kuwi. Piyayine wis rada ireng, sandale ireng pisan. Klambine ya peteng rupane biru semu ireng. Dadi kok kaduane blas ra ketok apa-apa. Lah iya ngono kuwi. Dongane piye Bu Kesi? Donganipun mugi-mugi Pak Margono sekeluarga sak sampunipun ngawontenaken tasyakuran Mahargya Putra Mbiwadosi ing dalu niki tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun gampelaken anggenipun pados sandang pangan. Amin. Mugi-mugi Mbak Manten lan Mas Manten enggal saged gadah momongan lan Pak Margono rezekinipun kathah mengke taun ngajeng nanggap wayang malih nggih Pak. Matur nuwun. Nggih, ngenteni mauno putra-putrine sing SMP, esuk lek wis gedhe wis tuntas wis mentas wayangan meneh. Kuwi kesuwen. Niku kesuwen dadi kan se SMP, engko SMA, kuliah S1, S2 ijik 10 tahunan. Lah lek mantene kan wis cemepak. Engko bar napa jenenge bar manten anyar yo let rong sasi terus blenduk to. Terus engko ya apa? Bobot. Oh, bobot. Nggih. Duwe kagungan putu terus wayangan let setahun wayangan meneh syukuran putune lahir. Sampeyan gelem sok ditanggap taun ngarep? Nggih purun. Ning lek mben taun kon wayangan daleme Pak Margono ning ngarepan ditulisi Margono alias Sido Ludes. Ya ora wong nanggap wayang ora lokak malah saya kebak. Amin ya rabbal alamin. Mau Bu Kesi Pak Margono masalah aku teko to. Monggo Pak Dalang ning ruang tamu. Ning kono kebak wong. Wah, kathah tiyang Pak Dalang nggo teng ruang tengah. Ning ruang tengah yo akeh wong nyepakne jajan. Anu Pak Dalang nggo teng pawon mawon. Ayo Kyai tanggung jawab. Wis dirampungi wiwit sore mau wis lunas kabeh, niken ya wis rampung. Wis ngono kuwi Kyai tanggung jawab. Iya, bener. Ijolana klinci ucul sak bawane Bu Kesi. Ya, enggak.
Iki live streaming YouTube Kuntabi Channel ya lan uga disiarake langsung lumantar radio budaya panjenengan Radio Jodipati. Sound system tera panggung kagungane Jodipati Mas Yoyok CS saking Dumombo. Ya monggo Bu Kesi. Ngaturke panuwun marang kanca-kanca juru ladi sing wis ngladeni awake dhewe sak kanca wiwit ning pondokan mau ning daleme Pak Basuki nganti ning panggung hidangan banyu mili. Ha iya kaya ngono tur ya rata. Rata. Mula ya ngono ya wajib dicontoh. Yen entuk rejeki, entuk daharan didum sing rata. Aja dhisikne awake dhewe dhisik. Ha iya. Kancane didumise yen wis rata lagi dheweke entuk. Ayo ngono kuwi. Lah iya nggih. Monggo mandek ning sulingan ayo. Ora kok ya. Monggo. Ngalor Neno tepung gelang mung kejelek nunano saiba bunga rasaku yen mulai bakal matur sembah nuwun. Monggo Bu Kesi sak langgamipun nggih tamba kangen. Ayo monggo Bu Kesi Rahayu sarjana seni, magister seni. Merga aku anggone
jumeneng Mbak. Sembah nuwun. Iki akeh nawala ingkang tumibeng ana ing pangkon, Mak. Saking Pak Bayan. Ha, pundi niki? Maguan. Nenggih Pak Agus Kuprit ngersakaken podang kuning versi Samboyo, ya. Assalamualaikum bocange pamundhut saking kula Ki Wartani ingkang ngersakaken caping Gunung Jenggleng Gubuk Asmara kaliyan Kusuma Wijaya sembah nuwun nggih. Pamundhut saking tuan rumah Baya saking Mbah Wo Sukarami nggih Pak leres nggih Mbah Wo Sukarami ngersakaken caping gunung kaliyan Grajakan Banyuwangi Lewung. Baya salam persaudaraan buat Niken dari PSHT Subrayon Kampung Baru. Buat Karang Taruna yang bertugas tetap semangat dan waspada. Yih. Saking PSHT Kampung Baru request mekarlah. Oh kan bener mekarlah iki. Enak to lagune. Ngerti ku Bang Mekar. Ayo. Yo Niken dhisik yo. Men jumeneng mumpung ketemu anak wedok iki calone bar bodho iki akeh sing jobe karo Niken. Ayo. Malah tekan Boyolali tekan Pekalongan karo Niken. Tur bocah iki bareng dandan prasaja ngangge bayak sinden ngene iki malah ngibarate srengenge saya padang, ngibarate rembulan saya endah, ketok aluse, ketok ayune. Ayo. Ngoblong-ngoblong kaya ngene. Men jumeneng luwih dhisik Slendra Sanga caping gunung tembangi. Ya. Monggo-monggo Mbak Niken. Monggo mriki kula Pak Margono wis ngenteni. Oh Mbak Niken aturan mriki. Matur nuwun. Oh. Nggo mercon to kan?
Pak. Lah kuwi muni kuwi. Nggih, Pak kula briefing ya, Pak. Mengke kula pokoke jumeneng ngoten mercone kudu ngoten. Wah iya. Ngono, Pak. Iya. Kuwi penghormatan kanggo sampeyan Pak Margono ngono kuwi. Mergo sampeyan nek nembang suarane banter, mula dihormati nganggo bantere mercon kaya ngono. Aduh, sehat ya, Nduk? Alhamdulillah, Pak, pangestune, Pak. Bingung apa ora mau keblasuk apa ora tekan kene? Alhamdulillah mboten. Kan pun enten Google Map. Mana Google Map aku tekan sawah-sawah mau. Duh, enggak, mau emang melewati sawah-sawah, Pak. Oh iya, berarti bener sing didhawuhke Pak Margono. Mriki kampung baru niki anu, Pak, di Kupeng Sabin. Berarti etan kulon lor kidul sawah kabeh. Nggih. Nggih. Ngono kuwi. Wah, nggih sempet munyer-munyer, Pak. Bingung ta kowe? Mboten, sing bingung sopir kula, sanes kula. Nek kula nggih tinggal menikmati perjalanan aja, Pak. Kowe wis tau, Nduk, ngemplok mercon bledhos ngono wis tau. Nggih dereng to, Pak. Lan jenengan apa sampun nate? Urung. Mun ditakoni bingung ora mbok muni bingung sopir kula, Pak, apa kok mboten. Mok mubeng-mubeng ngomong apa lho ngono. Lah nggih to, Pak. Leres. Ya bener ning ora kudu dimlahakne kaya ngono kuwi. Saya akan hanya menjelaskan toh Pak, ya maaf toh, gitu aja kok salah. Ngene Ya salah. maaf toh Pak. Heeh, ngene salah, ngono salah. Iya. Rewel. Kowe ora ngerti ta tembang rewel? Ora ngerti ta urung kowe. Gimana itu? Kuwi viral-viral tembang rewel ki wis nek pucuk pelem kowe. Sepil. Ngomong terus terang ngono kae lho. Terakhir dadi kae lho nggen iklan terus terang terus ya lho. Ayo. Marem ya sawane nganjuk. Alhamdulillah Pak, niki wau perjalanan no gremis to Pak. Terus tenger mriki wau kula mandhep to Jawa deres Pak. Alhamdulillah saniki pun terang. Mirsani iki lho para penggemarmu semono akeh piye? Nggih, kula alhamdulillah seneng banget Pak. Sing seneng karo sampeyan ora mung sing nom, sing sepuh ya seneng, sing kakung, sing putri kabeh mencintai seorang Niken Salindri. Iya, terima Kudu bersyukur lho, Nduk, kowe kaya ngono kuwi. Iya, Pak. Ora ngger sinden, ora ngger penyanyi untuk wahyu kamulyan nganti kaya sampeyan kaya ngono kuwi. Nggih. Aku ya seneng ning omah sampeyan saiki wis duwite dilumpukne, nggih usaha, buka apa kuwi jenenge bordir, buka sablon terus duwe ya percetakan. Wah, mantap kaya ngono kuwi. Nggih, Pak, pangestune. Ngono kuwi. Ya nembango caping gunung coba kaya apa. Saben bengi Wah, sanku ya jebol-jebol lho. Niken kira dijembleng. Ayo suarane dianter dikembari karo swara gamelan kaya ngono. Jos semenanan. Lanjut, Nduk. Yen memajang menganggo janor kone biasane nggen kene iki tak kudange anakku. Lah cara lawas ngono kuwi, gandeng sing nanggap iki Pak Margono, tak kudange Pak Margono. Ayo. Oh, ngoten. Ngono, lah kowe mesti kendel. Terus ada lanjutannya lagi enggak? Enggak enak ngono kuwi. Ayo. Tak kudange Pak Margono. Sing bagus-bagus dhewe. Sing ireng-ireng dhewe. Bagi diarahane kon bagus malah ireng lho. Ya kula nglanjutne lho, Pak. Oh iya. Ning awake sehat. Nah. Mbok dikumpliti Pak Margono kok no tok ora. Ya ngono kuwi. Pundi Pak Margono?
Ah malah tikudang delik kok malah. Nah iya. Wedi karo sinden ayo. Ayo ngono kuwi. Lho. Niken. Dalam. Sampeyan anggere tanggapan karo bapak kok mesti ngangge bayak sing sederhana prasaja ngene ngapa to, Nduk? Adate nek nggen campur sari lek pacakmu kaya Batman ngono kae. Kok Batman to, Pak? Lah suwir-suwire ngono lho. Nah, kok Batman to? Lah apa? Kayak Teletubbies. Teletubbies ayo. Wingki-wingki kae. Nyapa, Nduk? Iya, karena kalau campur sari itu kan harus menampilkan sebuah gebiar ya, Pak ya. Oh, glamor apalagi ya? kalau konser itu harus menampilkan harus beda daripada yang lainnya. Lek ning wayang. Lek ning wayang kan kula ndamel ngeten iki nggih mergi kula nyamane ngeten, Pak. Nyamane ngono. Nggih, kula lek malah ndamel sing glamor-glamor terus sing benten ngoten niku malah kula niku mboten pede biasane. Kok beda karo Mbak Tutik. Lek ora tak pengingi udele dikek edop kowe kae. Ben iso lap-lap Tutik teko ngono kae. Wis matur nuwun, Nduk, lemu ngrungkepi malah panyuwunku gandeng sampeyan ki sing tresnani akeh. Dadi ning sanggare bapak karo ibu ki akeh bocah cilik-cilik SD SMP sing pengen belajar nyinden mergo cita-citane pengen dadi sinden kaya Niken Salindri akeh. Sumpah ngono kuwi. Gandeng sampean menjadi pedoman, menjadi panutan seorang budayawati yang hebat, sampean kudu menunjukkan kepribadian yang luar biasa. Nggih, Pak. Contoh sing apik, ngono ya, Nduk? Nggih, Pak. Nggih. Terus coba kaya apa? Terus e. Oh. Kompak karo Madangkara. Ya, mergo ya meh padha Mayangkara karo Madangkara. Ayo. Ya kan? Panas. Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margono kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya, Mbak. Ya. Tuku sego, Tuku sego, lawe teri, Pak Margono, mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne iki. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak Udelmu, Mbak? Akine keri ya. Akhirnya kan. Mau tak gendong jeblok. Lah iya. Yo, Tik. Ayo. Celana ireng. Celana ireng. Lah kok suwek tengahe. Ya, lah ketok no. Lah. Ya ora apa-apa. Aku seneng lho kan sing suwek tengah ngono. Oh. Iya. Biasanya ngentut kebablasan suwe ya. Sampai gedine ya. Ayo koek. Ayo. Mugi. Alah. Iki ayo. Ijo. Mugi Pakno. Mugi
tansah sehat awake, ayam tentrem sakeluargane, sehat sak terus-teruse. Hae. Orang nyambung lho, Pak. Sorry, Pak, orang ya. nyambung lho, Ora Pak. nyambung obatnya carry deh. Kan Oh, teko celana ireng teko Pak No. Ayo, ngono kuwi. kok sik kan sing penting kan Pak No disebut Pak No ngono to. Jadi kan masuk orang Lah salah. hubungane karo celana ireng. Lho ya ora apa-apa. Paling Pak No niku katok ireng lho, kula ngerti lho. paling Iya. sampeyan ngerti wisan Pak No celanane suwek tengahe ngono to. Heeh. Pinter we. Ayo. Hei, Tik, aja ngisin-ngisini. Lah jenenge parikan sing padha jalur karo ngono. provokanti. Lek eng ya eng, lek i ya i. Lah kan celana ireng. Nah, reng ya. Ayo. Ireng. Ah. Terus suwek tengahe. Mugine sitok mugine. Ayo. Terus Mugi Pak No sing ganteng. Ganteng. mugine tak pengen akeh ganti gantenge. Dihitung Pak Yoyo. Satu kata ganteng 50.000 lho. Ganteng. Nah, iya. Malah parajangan. Ayo. Ganteng. Ayo. Terima kasih sampun ya Pak Yoyo. Lanjutane piye? Lho. Ono ganteng mah lho. Lagi to Pak Yoyo. Ya Ora kok lagi, ora rampung lagi. Pak No meleh to. Halo Pak No meleh Pak No. Oh ngaleh Pak Yoyo. Gila karo kowe. Iya. Mugi Pak No ganteng tansah kathah rezekine, sehat sak teruse, ayam tentrem sak keluargane, akeh duwite. Hae. Bapak Ibu ngapunten niki rada ngeten banyak. Niku dalang renek sing gelem ngejak sing ngejak nggih kula tok niku. Kabeh diloni mboten. Rasane ya teng mriki tok. Kajenge nggih, penting urip. Ayo. Nggih. Ayo Bu Sukesi Rahayu sing bar wae anniversary. Apa ono jenenge? Ayo. Ulang tahun, Pak. Apa? Ulang tahun. Cara Inggrise lho. Happy birthday. Kalau sing anniversary ngono lho apa? Anniversary. Oh, anniversary. Wah ya, oke. Bumu wis 48. Ning ambak 48 tambah nom malah. Nggih, kados tasih umur 18 Wah, tahun. polahe kaya gangsingan. Loh, harus Pak Dalang. Nggih, Nyuwun no. sewu. Lah wonten hadisnya to. Wong Iya. wedok iku saya tua ngendikane panjenengan wau, Nggih. wajibe pancen kudu tawa mempercantik diri karo garwane wong lanang. Nggih. Biar rumah tangga itu selalu harmonis sampai nanti ada perkawinan ke 50 tahun perkawinan emas kaya Mbah Sukron Suwondo karo Ibu Suci Katiningsih Amin. maratuaku Iya. ya toh. Mula didongake Pak Margono karo Bu Sri, muga-muga besok ya iso perkawinan emas. Nggih. Ning apa nek emas rupane ireng ae. Ayo. Terima kasih. Nggih, Mbak Tuti, sampean mirengke lho parianku iki mau. Aja kaya ngono ku mau isin-isini tidak Pak Cahyo Bu Kesi kok pariane kaya ngono. Mang piye sik arepe kok mang? Dimirengke. Nggih. Ayo ting-tingan. Ana tronton Ana trentan, nggo momot cengkeh ngocengkeh. para penonton. Mugi-mugi rezekine akeh. Allahumma Amin. gandeng sing didongake iki penonton nggo Pak Piyai Nganjuk, Piyai Nyeni, Piyai Budaya. Ling ngamini ngangge budaya. Allahumma amin. Monggo sedaya para penonton sing kersa mugi-mugi tambah kathah rezekine. Ya. Allahumma amin. 1 2 3. Wah, Nganjuk. Ademen, Mbak. Ademen ya. Ning apik kok ketok gaya gumareng kan. Ayo ngono kuwi. Selanjutnya ya Wanda Amara. Ayo. Lek jantan aja mekokok lho, Ndak. Nang meku kok mau ngene. Lek gawe celana dawa ora apa-apa kuwi ora ngene. Ayo. Aku akhire astagfirullahaladzim. Ayo. Mula Pak Basuki wirawiri ae. Pak Basuki, ayo. Menyang Jaten Wah, ben kuwi. Ayo. tuku mangan
Mas Mbak temanten mugi enggal pikantuk momongan. Bapak Bu, Allah. Jos, nggih, Mbak Munasiroh ingkang nembe kemawon mandhap mesin. Ayo. Bayi. Ayo. Hujan rintik-rintik Hujan rintik-rintik. terus ngeloni bojone. Mbok kena dinggo kan. Ayo. Putri Hastuti. Ayo. Tutirnawati. Bu Siti toh, Pak? Bu Siti nggih, Bu. Bu Siti. Sing ibu yo garwane Pak Margono Sri Dwi Astuti. Bu Dwi Astuti. Nah, muga-muga kathah rejekine. Allahumma amin. ya Bir. Ayo ya ayo. Benakne anten. Anten sapa? Anten iki lho Pak, anten TV iki lho. Apa Pak? Benakne anten. Lho, bapak-bapak sing duwe anten langsung didekepi lho. Lho dibenakne Brigita cilaka. Lah niki jawabane Pak. Piye? Terus diopahi timun. Timune bungkek jare. Mas Mbak manten mugi guyub rukun. Allahumma amin. Ngapunten sinden kula sing kucluk loro bae. Ayo. Ayo nong, golek dhuwit kok ngapa-ngop bae. Ayo, mau ditunggoni karo Mas Nanang lho. Iya. Destimu. Iya. Sampean karo Mas Nanang, Mbak Brigita karo Arif Lumer. Ayo. Ayo. Senyum pek soden. Jadi ndak ini Jadi. pakai pelumas. Apa kuwi? Pelumas Pak, ini terusannya nih loh, warnanya ireng, Apa oli. ini? Pelumas warnanya ireng, oli kan? Ya mbok. Gak oli lek sik anyar ora ireng rupane ijo utawa kuning. Lah lek ditap lagi ireng. Lah itu sing tak maksud ya oli tap-tapan itu Pak. Oh, seneng sing tak tapan. Isto Pak iki parian loh jadi. Ayo Yudae ngetap ae ayo. Ayo Yudae bayangne Wino ngae. Kaya Mbah Wir lho, bayangne Bunga Tirah. Bayangne le nembang. Heeh, nembang kok ya ora. Ayo balenono neh piye Pakai pelumas. Heeh. Warnane ireng. Terus Muga Mbak Siti dan Mas Elias salami nyotan sah langgeng. Allahumma amin. Apik to Pak akhire. Udah biasa. Ayo, yo kan, awakmu kan urung dhewe. Kula to Pak. Yo no. Kula nggih to. Oh iya. Kadang kula mboten mikir. Wes pokoke sauni-unimu aku percaya apik. Ayo. Sikil nano. Apa kuwi? Sikil nano. Keduren. Nano. Sikil nano. Si ting-tingane Pak. Sikil nano. Penonton ora penak rupane ireng. Lah ya, sikil putih mlunyus ngene kok ireng. Iki keselen Pak ceritane, kekeselen. Heeh, percaya nduk seminggu ra mulih ayo. Bapak seminggu yo ora lunga ayo. Berarti prei sing omah. Cuk, ayo. Rasane keju. Rasane keju. Pak sinten? Pak Margono. Pak Margono. Niki nyuwun sangu. Lah wis dikalungi mau lho. Kirang ya, Pak?
Lah kaya mau piro? Kok hitung ora? 50-an nih 400. Terus 5.000 nih 3 berarti 6. 5.000 nih paling di sekitar 1 juta mboten dijangkepi nggih Pak nggih. Ora ngono kuwi tandha tresno wis diparingi Iya tirakane. Pak, disyukuri Pak. Nah, ngono kuwi disyukuri. Nggih, diwe yo ditampani, lek mboten yo dinteni. Diparingi alhamdulillah ora yo masalah ngono to. Ya kan? Panas hutan panas aling-aling caping gunung tanpa
Iki mau lagu rewel ngene iki, Nduk. Iya. Ngono salah ngene salah. Rewel. Ngene salah ngono salah. Rewel. Lah ngono kuwi. Oke. Dilingke karo kanca-kanca. Iki Nduk akeh penggemare jenengan karo penggemare Bu Kesi. Nggih. Caksi lover kuwi ana sing saka Pati, malah admine Caksi Mbak Kiki saka nggih. Ngerti? Sudah. Oh iya. Kuwi guru kuwi. Ini calon kepala sekolah parandine mergo tresno karo budaya direwangi Kopati Rene. Mbiyen ki nate dodol bakso ning Jakarta ning Rapayu kae. Lah bakso Solo ki asli Solo laris. Lah bakso asli Pati, Rapayu. Iya renek dagingnya Pak, pasti tok Pak. Terus kabeh ana sing saka Mbak Nadia ki kok Blitar, saka Malang ana sing adoh saka Klaten direwangi nginep ning hotel. Ayo ngarep anu kae. Pas ke terminal. Lan sanes-sanesipun ayo. Bu Sri Surabaya lho kaya ngono kuwi iki Caksi. Ya niki nggih enten Mbak Eka niki. Niki nggih saking tebe. Pundi? Niki. Pundi Mbak jenengan? Niki. Niki. Ini Caksi apa Sanidi? Niki sak menika Caksi, Pak. Ning asline? Sing wingi. Asisten kula. Oh. Asisten. Oh Sanidi lek Saking Caksi. tebe Pak niku nggih. Nggih lek Caksi ki Cahya Kuntadi Kesi, lek Nggih. Sanidi kan sahabat Niken Salindri. Utuh. Hah? Sanidi sahabat Niken Kuntadi. Ayo. Iki lho. Melok Melok ae. Ayo setuju ra. Mboten. Oh asem. Iki ana sing ngersake malah Pak Margono pribadi ngersake iki lho. Napa Pak? Mekarlah aku urung tau ngerti. Ah, kula nggih dereng nate semerep. Aja ngono ki to. Mengko tak ambung lho kuwi malan. Kanca-kanca karawitan pripun? Nggih. Dereng Pak, dereng saged. Mboten sios. Oh, mboten sios. Pak Margono dawuh mboten sios. Nggih. Iya, karena ini bukan acara PSHT, Pak. Oh, niku lagu anu to. Iya, itu lagunya PSHT. Oh, nggih, siap. Terima kasih. Lintune mawon. Nggih. Banyuwangen, Nduk. Siap. Ana sing ngersake mau, apa mau? Gerajakan Banyuwangi. Apa? Di bawah ini mboten, Pak. Yo komplit no, dicucukne no. Ayo sak bawane pisan no. Ayo. Nggih. Niken. Niken. Mampian mayan. Ambekan entek, Pak. Ambekan entek. Ambekan entek ra apa-apa penting duwe rantek kan. Amin. Iya. Suarane gending pelan kendang terus suleng terus mari ngono rebab gender main dan enggak siter main Nggih. gambang main Iya, main. benang main Apa wae kendang? kendang gender rebab siter suling gambang Oh iya, oke siap. benang main Pak. Main piye ngomongna? Ayo dijak remi arep ayo. Yo, siap, yo. Suarane gending pelan biangan
Mainku piye? Iki wayangnya digerakne. Belambiangan. Oh iya. Ngono lho, Pak. Yo Apa? yo yo, gerak. Iya, Pak. Ah iya. Kene ngemat nih bawahmu malah kon gerak. Oke, siap. Ayo. Pianyu Ayo, Pak. Oh iya, lali aku. Kok kuwi to? Ganti. Ya, limbuke, Pak. Oh limbuke ya wis. Limbuke lek udo ngene iki lho, Nduk. Ayo. Masa to, Pak? Heeh, ngene iki. Nggih. Apakah itu bukan kuyang? Apakah kuyang? Itu kuyang, itu namanya kuyang. Bukan. Ini namanya Trihasuti Retnowati. Ini lho jeli murup iki lho. Iya. Oke, siap, yuk. Nah gitu, jadi itu bawahnya aja ada kreasi-kreasinya gitu, Pak. Wah, ya pegel kabeh carane ngono. Wis perang bareng.